wiwitan. Lah punika dalam aku bali winangun saking panjenenganipun dening kala Bapa Nyata Ibu Muryati. Kang kebak ing raos tresna asih. Genya kepurhan tepi darmaning asma ing mriki kalenggan punika rahina. Sembodo handhereken genya mijil sangat maja pinang temanten putri saking tepas wangi mayang harum. Kapara pundhening kala Bapa Nyata Ibu Muryati. Bapa Nyata Ibu kersa tindak sawetawis. Jumenenga sawetara hanjajari genya jemangkari sangat muja pinang temanten putri. Ing ngarsanipun pundhening kala Bapa Nyata Ibu Muryati estu. Kersa sawetawis jumeneng tumapak mring sasana Cumanda ing sangat maja pinang temanten putri. Awit genya lumarap sangat maja pinang temanten putri badhe siajar. Dene panjenenganipun pundhening kala Bapa Nyata Darasan Ibu Muryati. Sembodo estu hanggenya badhe jemangkari sangat maja pinang temanten. Satuhing ngarsanipun Bapa Nyata Ibu Kemareng anjajari genya jemangkari sangat maja pinang temanten pun tumuju tindak mring sasana Siti Hinggil Binatura tumuju sasana Pursidenta ingkang piniji wis sumadya ing pawiwahan. Satuhu lonang genya jemangkari sangat maja pinang temanten putri. Genya lumarap saking tepas wangi mayang ngarum tindak mring sasana Pursidenta Siti Hinggil Binatura piniji. Haminangka dados prameswarining sahari ratu ning sadalu. Ngagem busaning prameswari mandori sangat maja pinang temanten wilah punika tejaning Diayu Dewi Ayuning Rum. Sumaget tindak genya jumangkari sangat maja pinang temanten putri kawos tingal cuma saking katabian. Satuhu anggen lonan langkai puri sangat maja pinang temanten putri Diayu Dewi. Dina biar hangebek ijuning paiwan kang kebak ing ngaos pakrematan. Sagung mring ngarsanipun sedaya warga kang mekempal manunggaling paiwan punika.
Gusti ngasing katebian ning sangat mojo pinang temanten punika nyujumaken dheweke dening Sang Tawang Pati sakembaran. Dumasi sakembaran kembar detek piadeke kembar nambusanane. Ing kepara tindak ing rikalenggan punika. Satu hanggenya ri sangat mojo pinang temanten putu Diayu Dewi Ayu ning rum. Sapecak mangu sapecak kendel nggih jumangkah. Satu hu tindak mring sasana kang kebak ing raos tresnase. Kebak jroning payiwan hakebusaning Prameswari mondori sangat mojo pinang temanten putu lah punika pun tujaning Diayu Dewi Ayu ning rum. Genya satu ing kepara tumuju mring sasana kursi Renenggo. Aning Prameswari nanda kadya ratune Sadalu ing rikalenggan punika. Prameswari ning saharipun Diayu Dewi. Jumangkah nut wiramaning kang numandangi pawiwahan punika. Kadhereke saking kula warga ageng juru pamesing busana sing warga ageng Winda Wedding Tapen ingkang den pangasemanjipun Mbak Winda sembodo handherek kenggenya jumangkari sangat mojo ing payiwan punika sawetara hanggenya hanggono rarasri sangat mojo pinang temanten putri kang ateges ing lenggah ijen sampuluhang rantu rawing Sang Joko Tumarno gantana manjadipura Mas Bagus Nikolai Cundaka sembodo hanggenya badhe jemangkah tumuju mring sasana kang Pusmadya. Satemah derek kenanggenya hanggana rasri sangat mojo minang temanten putri Kemarang piniji kanthi hawujudipun samangke pamedhos sangat demonca warna kalmat taruh dewa daru jondaru sarana jangkepan jangkepilu madring tata upacara wisudan kang piniji intining pawiwahan tinampi dening Sang Tawang Pati sakembaran mundi dawuh saking pundhane kala bapa nyata Ibu Muryati katampi kanthi asa kalipun sangat mojo wujud sekarat dimonca warna kang piniji payon punika samangke. Kinanten suwing gongso kadang-kadang bekal kang piniji payon kalenggan punika samangke. Sembodo aburampi jangkep handhereken kang tinampi dening panjenenganipun Sang Nagrayu. Burampi kerobongan kami sampun tawis-tawis den nampi dening panjenenganipun kula warga ageng payiwan punika. Sekarat dimonca warna kang setunggal cumandha tumapak mring sangat mojo pinang temanten kakung.